Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tansah gondhelan ing Gusti, tansah nemplok, tansah nyawiji manunggil kalian Gusti. Awit menapa wonten ing bojana pungkasan waosan-waosan Injil dinten-dinten menika lak nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring sabda rikala bojana pungkasan dumateng para murid. Ing bojana pungkasan menika para murid ngaken bilih Gusti Yesus menika guru lan Gusti, guru dan Tuhan. Mila jejering murid, Gusti Yesus ngersakake para murid dalem tansah manunggil ing panjenengane. Murid kuwi ya manunggal karo gurune. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kanthi cetha sanget kados pundi relasi murid kalian guru ingkang dipun kersakaken Gusti lumantar pasemon bab wit anggur lan grageh-grageh. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 1 ngantos dumugi 8. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, Aku iki wit anggur kang sejati, dene Ramaku juru tamane. Kabeh grageh ing aku kang ora ngetokake woh bakal dikethok, dene kang ngetokake woh bakal diresiki supaya luwih akeh wohe. Kowe kabeh wis padha resik krana sabda kang wis dak pangandikaake marang kowe. Dipadha manunggal ing aku kaya anggonku manunggal ing kowe. Grageh ora bisa ngetokake woh saka dayane dhewe yen ora manunggal ing wite anggur. Samono uga kowe ya ora bisa yen ora manunggal ing aku. Aku iki wite anggur, kowe grageh-grageh. Kang manunggaling aku lan aku manunggaling wong mau, iku kang ngetokake woh ngemoi. Awit yen kowe pisah karo aku, kowe ora bisa apa-apa. Kang ora manunggaling aku bakal kaya grageh kang dibuang lan dadi garing, banjur diklumpukake lan dicemplungake ing geni diobong. Yen kowe tetep manunggaling aku lan sabdaku manunggaling kowe, nyuwuna apa wae mesti bakal diparingi. Ya iki mergane Ramaku diluhurake, yen kowe padha ngetokake woh akeh lan kabukten nyata muridku. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem
sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika kanthi cetha sanget ngetingalake kados pundi Gusti Yesus ngersakake lampahing gesang para murid ingkang bangun relasi ingkang pracaya dumateng Gusti Yesus kados grageh-grageh ingkang tansah manunggil ing wite anggur. Grageh menika cabang nggih utawi pang sing manunggil ing wite. Mila kanthi pasemon menika sampun ngarani kiambak kados pundi kula panjenengan ingkang ugi ngaken dados murid-murid dalem Gusti, dados pribadi-pribadi sing pracaya marang Gusti Yesus, dikersakake nunggil ing Gusti, aja ngasih pisah, aja ngasih toklek, aja ngasih melepes utawi nggih pokah, saengga lajeng anggenipun manunggil kalian wite ora bisa. Awit nggih dayaning pang bisa tetep pupus, bisa ngetokake godhong, woh, kembang lan sapanunggalane ya merga disuplai makanan saka wite. Nek wis pisah karo wit ya wis, mengko terus alum, garing, terus diobong. Nggo ngliwet apa nggo gegeni. Saengga lajeng nggih sampun boten saged ngetokake woh. Mila saking sabda dalem Gusti menika kula panjenengan dikersakake supados saged tetep manunggiling Gusti. Nah, manunggiling Gusti menika salah setunggal sing pokok lan penting inggih menika Ekaristi. Lan saben-saben Ekaristi awake dhewe nampa komuni. Lan ing komuni menika awake dhewe nunggil ing Gusti, Gusti kepareng nunggil ing awake dhewe. Lan menika ingkang dados dayaning ilahi ingkang kaparingake marang awake dhewe. Wonten ing hukum gereja, awake dhewe jane dianjurkan saben dina bisa nampa komuni, nderek misa padinan. Ning kan kadangkala amargi kawontenan wektune ya ora cukup mbok menawa, terus ingkang nderek misa harian nggih mboten kathah, paling nggih tiang-tiang niku kemawon. Padahal kanthi kula panjenengan nderek misa harian nampi komuni padinan, awake dhewe ngupadi tansah manunggil ing Gusti, dadi pang sing tansah nyawiji. Lan anggenipun nyawiji menika wulet, aja ngasih dadi pang sing getas, kena angin sithik terus pokah utawa melepes. Kanthi Ekaristi awake dhewe mujudake diri dados pribadi-pribadi sing santosa. Menapa malih kula panjenengan nggih sampun nampi sakramen kasantosan. Kasantosan menika lak penguatan sing marai awake dhewe kuat. Yen Bapak Ibu menika damel mebel, biasane kan migunakake wit-wit sing wulet, sanes wit-wit sing getas, dituthuk langsung pecah utawa pokah utawa tugel. Ning wit sing atos, sing wulet, sing ora gampang pokah, ora gampang pecah. Kula panjenengan nggih temtu dikersakake Gusti dadi grageh-grageh sing wulet, sing bisa ngadepi maneka warni tantangan, mbuh kuwi angin, prahara, udan, penyakit, ama lan sapanunggalane. Kanthi kula panjenengan saben dinten nderek Ekaristi menika dados kekuatan rohani. Sanesipun Ekaristi kula panjenengan anggenipun bangun panunggilan kalian Gusti sing wulet, sing santosa. Menika nggih sembayang pribadi. Saben dina awake dhewe ya mijikake wektu kanggo sembayang, esuk, awan, sore, bengi. Ampun ngantos awake dhewe merga sibuk, merga gawean, merga maneka warni pepinginan kadonyan sing saben dina ngarubiru uripe awake dhewe, terus
awake dhewe nglirwakake sembayang pribadi. Menika nggih srana kangge manunggilake awake dhewe kaliyan Gusti sing santosa. Sanesipun menika kula panjenengan nggih saged bangun paguyuban. Jejering murid-murid dalem Gusti dikersakake do manunggil nyawiji, ora mung sacara pribadi-pribadi kaliyan Gusti ning ya paguyubaning para murid, pepantaning para murid menika ya manunggil nyawiji. Mila kula panjenengan nggih anggenipun bangun gesang nunggil kaliyan Gusti menika nggih manunggil wonten ing persekutuaning para murid dalem. Mila ing gereja-gereja Katolik menika wonten lingkungan-lingkungan, wonten wilayah setasi paroki ingkang dados srana dados wadah anggenipun kula panjenengan bangun persekutuan. Lan persekutuan menika nggih asongka santosan anggenipun kula panjenengan manunggil kaliyan Gusti, awit Gusti nggih paring dawuh dipadha tresna tinresnan. Nah, mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti dinten menika kula panjenengan sansaya saged ngetokake woh sing ngemohi lan menika dados pratandha yen awake dhewe dadi murid-murid dalem Gusti sing berkahi. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.